wonten dawuh mekaten minan nasi maitun wa huwa hayyun bi dzikrihi wa hayyun salimun wa huwa fin nasi mayyitu. Manusia menika wonten dua golongan. Minan nasi maitun, manusia sudah meninggal dunia, wa huwa hayyun bi dzikrihi, akan tapi sebagaimana orang yang masih hidup selalu dikenang oleh banyak orang. Tiang etah sampun seto tapi selalu dikenang oleh masyarakatipun. Golongan ingkang kaping kalih wahayyun salimun wa huwa fin nasi mayyitu. Wonge taksih urip, taksih gesang, namung sepertinya sudah meninggal dunia. Dereng sedo mawon, tanggane wis ngarep-ngarep matine kapan, ngoten nggih. Lah muga-muga kula panjenengan sedaya melu-melu nderek panjenenganipun almarhum al-mafrulah Mbah Nur Anom, insyaallah kula panjenengan sedaya badhe salamah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang dados pertanyaan niki menika panjenenganipun almarhum sampun sumare, sampun sedo. Namun selalu dikenang apa? Tidak lain hal menika hubunganipun kalian ilmu, panjenenganipun tiang alim lan sekaligus kaitanipun kalian nilar dunya alias maut. Mila insyaallah badhe kula sampaikan dua menika. Almarhum al-mafrulah Mbah Nur Anom menika mboten pisan-pisan dihauli mekaten karena ilmu. Kula pernah maos pengendikanipun Sayyidina Ali karamallahu wajhah, aqallun nasi qimatan aqalluhum ilman. Paling sidik-sidik harga diri manusia karena sedikit ilmunya. Mafhum mukhalafatnya, orang kalau ada ilmunya pasti mahal harganya. Leres napa mboten niki? Setunggal wonten wali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, atani Jibrilu alaihi salam, kulo kerawuhan malaikat Jibril. Banjur malaikat Jibril menika ngendika, ya Muhammad, la tahqirunna abdan atahullahu ilman. Jangan engkau hinakan, jangan engkau remehkan seorang hamba yang telah diberi ilmu daning Gusti Allah. Kainapa? Fa innallaha qad ajallahu hina allamahu, karena Allah Ta'ala mengagungkan seorang hamba di saat dia diberi ilmu daning Gusti Allah. Mila Mbah Nur Anom pangkat martabatipun inggil keranten di dalam hatinya wonten ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kula nyukani gambaran mawon. Bu, jenengan ngertos namine pengantenan, ngertos mboten? Biasanipun yen tiyang sepah menika nyumbang ngangge amplop. Namun pemuda-pemudi, remaja-remajawati menika datang dengan membawa sebuah kado. Leres mboten? Yen wong nom umumipun nyukani penganten mboten yatra tapi kado. Kula gambaraken. Wonten wadon niku pengantenan namine Atun. Sinten namine? Atun. Mboten lami begitu pengantin datang seorang perempuan dengan membawa kado agung. Sinten naminipun? Ternyata namine Juweriah. Potongan lemu napa gering? Lemu. Kado ingkang dibekto menika ternyata besar, gede, plus kemasannya bagus. Atun melihat datang seorang Juweriah dengan membawa kado yang besar, langsung senyum simpul. Seneng napa seneng? Seneng. Akhirnya pun teka diberi, ya Allah, alhamdulillah. Setelah duduk, dari belakang disusul datang seorang yang namanya Halimah, wonge gering, kurus. Kado yang dibawa bukanlah besar, akan tapi kadonya kecil plus kemasannya jelek. Wah, kira-kira pengantene lego bongbong napa mboten? Mboten. Nampak wajahnya cemberut. Setelah acara selesai, pengantin masuk plus yang namanya kado ikut dibawa masuk. Nah,
sampai dibawa mlebet wonten kamar pengantin istri sanjang. Mas, nopo kadonipun dibuka Mas? Ya wis dibuka. Sing endi iki sing arep dibuka? Iki pemberian juweria. Sing ageng napa sing alit? Ageng. Akhirnya pun dibuka bral. Setelah dibuka disobek sampulnya, disobek kemasannya, langsung dibuka kadonipun bro. Setelah dibuka apa isinya? Ternyata layah wal uleg-uleg. Nggih. Teng mriki napa niki mutu nggih? Nggih, mutu layah. Jare sampean menika regane awis napa murah? Murah. Sekarang yang satu. Setelah satu ini pemberian Halimah kayak apa isinya coba? Yang besar saja isinya layah wal mutu, sekarang apa kira-kira? Disobeklah sampulnya, dibuka kadonya, diambil, ternyata isinya cincin emas bermatakan batu akik niki. Awis nopo murah? Awis pundi layah mutu kalian menika cincin bermatakan batu akik. Awis pundi kali cincine? Cincine. Dados harga diri manusia bukanlah terdapat pada besar dan kecilnya fisik manusia, bagus eleke fisik manusia, tidak, tapi nilai manusia, harga diri manusia terdapat pada isinya. Kalau manusia sampai sekarang panjenenganipun almarhum almarhumullah Mbah Nur Anom menika sampai sama menika diholi bukan karena fisiknya, tapi di dalam hatinya ada ilmu. Laras napa mboten? Niki ilmu menika. Mulane ilmu menika banget awise hadirin hadirat rahimakumullah. Mila kula sampean kabeh diajak supadosa loro ilmu hingga kula sampean kabeh dadi salama fid dini wa dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Perlu kula aturaken mekaten, kula nyukani gambaran. Samakah wong sing duwe ilmu kalian tiang ingkang boten gadah ilmu? Cobi mangke sampean tingali. Baik ibadahnya, muamalahnya, muasyarah kali masyarakat pasti akan beda karena didasari dengan ilmu. Contoh kula niki mondok rumiyin wonten ngarsanipun panjenenganipun guru kula Al Mukarram panjenenganipun Ki Haji Maimun Zubair wonten sarang. Lah kebenaran tiang Tegal meniko santri ingkang wonten sarang kathah. Lah teng Lasem lare Tegal santri yang mondok di Lasem kathah. Akhiripun sepakat untuk membentuk organisasi, membentuk jamiah santri-santri Tegal yang ada di Kabupaten Rembang termasuk sarang kalian Lasem. Sasampunipun pun kumpul dadi organisasi, kula menika akhiripun asring wangsal-wangsul antara sarang kalian Lasem bolak-balik. Alhamdulillah kata mendapatkan barokah sebab saged ziarah datang masyayikh wonten ing Lasem. Bahkan tidak hanya itu, mendapatkan cerita yang sangat indah tentang riwayat hidupipun para alim ulama wonten ing Lasem. Di antawisipun nah niki kula badhe cerita. Wonten Syekh namanya Syekh Masduki Lasem. Niku dikenal hamil, tiyangipun kiai ageng tapi sehari-hari boten ketinggal kiai kados tiyang biasa. Pondokipun naminipun Pondok Al Islah. Siji dinten wonten santri ceritanipun kula ingkang mireng, calon santri pangkat saking Purwodadi nuju dateng Lasem badhe napa? Badhe ngudi ilmu wonten ing pondok pesantren Al Islah ingkang diasuh kali panjenenganipun Syekh Masduki. Setelah sampai wonten ing alun-alun Lasem depan Masjid Agung Lasem turun, akhiripun piyambake mandap. Setelah mandap bingung, pondokipun pundi niki? Ya Allah,
istirahat sejenak, bingung pondokipun pundi. Akhiripun kebenaran wonten tiyang sepuh liwat. Lek sak sampunipun lewat, kebenaran. Mbah kula menika badhe nderek tanglet, Mbah. Oh, nggih Nak, wonten napa Nak? Pondok Al Islah ingkang diasuh kali Syekh Mas Duki niku pundi? Oh, saking masjid menika ngetan terus ngaler, terus wonten gang mlebet ngilen niku pondokipun. Kula bingung temriki Mbah, lamun panjenengan kersa kula pengin nyuwun tulung supados panjenengan ngantaraken dumugi mriku. Akhiripun tiyang sepah menika nurut. Nggih pun. Lah santri rumiyin beda kalian santri sak menika. Saniki mboten bakta yatra kathah cukup ATM. Leres mboten? Santri sakniki niki benten. Namun rumiyin Masya Allah. Koper mawon nganggene koper seng. Dereng wonten isine pun abot, pun berat niku ngapone koperipun. Ditambah piyambakipun niku sing dipekto uos alias beras dijunjung. Mboten tinggal malih wong angger badhe mondok menika mbakta makanan jajanan ingkang kathah niki umumipun santri-santri rumiyin. Paham napa mboten niki? Sampai kula pernah mondok wonten pondok niki Kempek Cirebon. Niki nembe mlebet mekaten teng pintunipun wonten tulisane manjaa bila ta'amin falyarji. Siapa yang datang tanpa membawa makanan sebaiknya pulang saja. Bingung apa bingung? Niki pondok niku mekaten. Mulane yen kula sampeyan kabeh sowan wonten ing pondok ningali ketemu santri, awas jangan lupa bawa makanan. Nggih napa nggih? Pun maka mboten falyarji mawon niku. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sak sampunipun piyambakipun menika niki Mbah panjenengan badhe bekto ingkang pundi Mbah? Badhe bekto jajanipun kathah sinosa enteng tapi angel dibekto. Tegal Sanjang tengel enteng tapi angel. Akhiripun menika badhe koperipun sangat berat. Kula sanjangaken dereng wonten isine mawon berat napa malih pun wonten isine. Akhirnya tiang sepah menika mbaktane kantong isi napa uwas beras gotong lak sampai lami dumugi maring pondokipun. Nah anu ya nah iki pondokipun lah menika dalemipun. Oh nggih matur nuwun pendetna. Kira-kira sukakaken yatra ageng apa receh lah tiangipun wangsul. Saya wangsul piyambake oh istirahat ambekan langkung rumiyin. Setelah selesai piyambake nembe sanja ketuk pintu. Assalamualaikum lami mboten dibuka. Ya Allah tiange wonten napa mboten? Akhiripun ketuk sepindah malih. Assalamualaikum. Tiba-tiba dijawab saking lebet griya, waalaikumsalam. Dibukalah pintu kragat. Monggo nak mlebet kula aturi mlebet nah. Calon santri menika begitu mlebet dibuka pintu langsung wajahipun pucat. Keng napa pucat? Ternyata yang membuka pintu tiang ingkang dikengken manggul beras niki. Loh kok ternyata kiai niki. Boten ngertos niki hadirin hadirat rahimakumullah. Susah ya Allah. Akhiripun mlebet. Sakpun diaturi mlebet, kiyaine ingin menghibur. Nah, saking pundi nak kula saking Purwodadi Kiai. Nggih. Pun temriki riyin. Akhiripun khadimipun medal bakta toya pun niki toya diunjuk. Nggih. Atinipun gusar. Napa malih kok mentolo badhe minum boten wantun. Ya Allah, susah. Akhiripun monggo diunjuk. Akhir dengan terpaksa piyambakipun menika langsung purun minum. Alhamdulillah. Alhamdulillah wong diperintah nurut apa mboten kalih gurunipun. Purun niku. Lah sak sampunipun selesai
pun diaturi monggo sampeyan niku pondokipun gudakanipun kamaripun nggih mriku sak sampunipun teng kamar piyambake nglamun mawon santri-santri lintun tanglet sampeyan kok nglamun wonten napa nggih kula susahe napa kula mboten ngertos kepanggih kali tiyang sepuh wonten alun-alun mboten ngertos yen piyambakipun niku Syekh Mas Duki kula suwun tulung kok manggulna napa was beras ya Allah kula sampai kula setelah coba sowan ternyata piyambakipun Syekh Mas Duki ya Allah kula niku lagi susah akhirnya dihibur kesimpulanipun piyambake betah kerasan mondok wonten Lasem beberapa tahun setelah lama terus disanjangi dening kancane ayo seliramu kemutan ora nalikane nembe mlebu ana ing pondok mriki sampeyan wani kongkon calon gurunipun kongkon apa kengken manggul beras lamun saiki untuk mengulang kembali kangge mengulang kembali kira-kira purun napa mboten ya Allah mboten ya tak kei yatra 100.000 gelem apa ora mboten ya wis 1 juta mboten jangankan 1 juta 2 juta dari jauh sana kiai ini siuk lewat bawon pun mboten wantun gerak mboten wantun obah nggih napa mboten lah pertanyaane Bu sengien bisane kuwani bisane wantun kongkon gurune kengken manggulaken beras sebabnya napa mboten ngertos sakniki sakwise ngertos kira-kira wantun napa mboten kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun apa sama orang yang sudah tahu dengan orang yang belum tahu pasti jawabannya tidak sama yen durung ngerti kados kala akhlake mboten tinggi guru sampai dikengken manggul beras sak menika sakwise ana ilmune ngertos yen piyambake kiyaine wantun napa mboten mila saestu wong yen wis ana ilmune di mana saja berada pasti akan ta'zim hormat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bisane kok wong wani penteng-tengan begal lan ditul-intunipun sebabipun piyambake boten saestu oleh anggene ngimanaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila muga-muga kula sampeyan kabeh datosah wong sing ana ilmune sehingga ilmunipun manfaat amin ya rabbal. Namun hadirin hadirat rahimakumullah ilmu niku wonten kali wonten ingkang manfaat wonten ingkang boten manfaat milo wonten dawuh mekaten a'udzubillahi wonten junjungan dawuhipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikatakan mekaten innallaha la yakbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad walakinallaha yakbidul ilma biqabdil ulama. Allah taala menika innallaha la yakbidul ilma intiza'an boten mendhet ilmu dari seorang hamba intiza'an sekali cabut boten niki multi tafsir Al Imam Qutb Isyatu Hasil Ibad wal Bilad Al Habib Abdullah bin Al Haddad menika ngendikaken mekaten ilmu menika dicabut dan Allah boten sekaligus jepret boten asale alim dicabut dados boten alim boten mekaten asale apal alfiyah dicabut alfiyah lali boten sih nopo sing dipendet langkung rumin sing dipendet langkung rumin menika manfaate napa manfaate semakin hari ilmu semakin berkembang tapi manfaate sing ingkang sampun dipendet langkung rumiyin daning Gusti niki lamun dereng digambaraken mungkin dereng patos paham Pak, Bu, sampai ngertos wonten silet namanya silet tatra ngertos, wonten mali sirodo awis silet gol, wonten ngertos wonten. Kulo meniko biasa menggunakan silet gol karena kulo sugih rambut. Saat-saat tertentu kulo meniko biasa nyukur rambut kulo ngangge silet gol, ngangge napa? Kulo tumbas lebih mahal mboten nopo-nopo kulo tumbas 1 kali kulo gunakan kepenak 2 kali kepenak mempan 3
3 kali sampai 4 kali. Duka yen pun gangsal ambalan menika mencoba kula mencukur ternyata sakit karena sampun ketul alias tumpul. Ngertos mboten? Kira-kira lek pun mboten sakit digunakan silet iki diapaken iki? Dibucal mboten? Dibucal. Loh kok bisa dibucal niki loh? Kenapa dibucal? Kok kenapa dibuang, Bu? Sebab orang ana manfaat lan fungsinipun. Padahal silet niku taksi wonten boten. Silete wonten boten. Yang hilang apanya? Manfaatipun, kegunaanipun. Sehingga kalau ilmu hilang manfaatnya, orang ini jadi sampah masyarakat. Kenapa? Mboten saged ngamalaken ibadah ingkang saestu. Mulane akhir zaman ilmu tas semakin kathah tapi manfaatnya yang sudah dihilangkan dari Allah. Manfaat diantawisipun ma yazidu fi khaufika minallah. Wong angger ilmune manfaat, semakin ilmu menika dadi nambahi ajrih wedi dateng Gusti Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kula terasaken di antawisipun menika al-iman. Iman menika penting sangat. Sinten sih tiyang ingkang boten pengin sedo netepi iman Islam. Di antawisipun ngeten niki. Kula pernah maos tungguling hadis ingkang direwataken dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qol khotobana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'dal asar. Nah, pernah siji dinten sak sampunipun salat asar Kanjeng Nabi nyukani tausiah, khotbah, nasihat panjang niki. Cuma kula cuplik nasihatipun mekaten. Ngendikanipun mekaten, ala inna bani adama khuliqu ala tabaqatin syatta. Ngertosahe eling-eling, inna bani adam, sesungguhnya bani Adam khuliqu ala tabaqatin syatta, ciptakan oleh Allah Ta'ala pangkatnya beda-beda, tingkatan-tingkatan boten sami. Ingkang pertami faminhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Manusia menika Bani Adam wonten ingkang diciptakan dari Allah Ta'ala lahir dalam keadaan iman, lahir dalam keadaan iman, wa yahya mu'minan urip dalam keadaan iman, wa yamutu mu'minan mati dalam keadaan iman. Allahumma ij'alna minhum. Muga-muga lahir kula sampean kabeh iman, urip iman, sedonipun netepi iman Islam. Ingkang kaping kalih wa minhum man yuladu mukminan, lahir ceprot bapakipun mukmin, ibunipun mukmin, mati lahir dalam keadaan menika dalam keadaan iman. Setelah besar wa yahya mukminan, hidup dalam keadaan iman, tapi nasibnya sangat jelek, wa yamutu kafiron, mati dalam keadaan kafir. Niki naudzubillahi min dzalik. Ingkang kaping 3 wa minhum man yuladu kafiron, sedo lahir dalam keadaan kafir, wa yahya kafiron, hidup dalam keadaan kafir, terakhir ketemu kalian ulama wa yamutu mukminan, mati dalam keadaan iman. Muga-muga kula sampean kabeh sedonipun dalam keadaan iman. Amin Allahumma amin. Niki hadirin rahimakumullah, sampai wonten donga Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal asyan waj'alna min rasyidin. Niki pentingipun iman niki. Lah niki diantawisipun yen sahabat Abu Bakar radhiyallahu an ninggalipun ketinggal. Diantawisipun sahabat Abu Bakar radhiyallahu an sidina piyambake sedo. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu an meminta kepada semua sahabat agar
bapak beliau sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dimakamkan di samping beliau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya semua sahabat setuju. Setelah setuju, akhirnya pun menika pun selesai disolati langsung digotong kemana? Wonten kubbatu hadra, kubbah di makamipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah menika dibata, pintu masih tertutup, langsung assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah, hadza Abu Bakrin. Pintu yang mulanya tertutup blas langsung buka. Setelah menika mlebet teng mriku, tiba-tiba saking makamipun Kanjeng Nabi menika wonten suwanten, adkhilul habiba ilal habib, ayo cepat masukkanlah seorang kekasih biar datang pada kekasihnya, biar menemui pada kekasihnya. Nikulah pangkatipun sahabat Abu Bakar, adkhilul habiba ilal habib, ayo masukkanlah seorang kekasih biar bertemu dengan kekasihnya. Rupane junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kaping kalih, man faminhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiron. Lahir dalam keadaan iman, hidup dalam keadaan iman, barang pun badhe sedo matinipun boten baktah iman. Napa wonten? Wonten sinten? Wonten tiyang waliullah Sayyidut Taifah panjenenganipun Al-Fudail bin Syekh Al-Fudail bin Ayyad rahimahullah rahmatal abrar. Niku santri pun hampir tercetak jadi wali Allah Ta'ala kabeh. Wonten salah satu santri niku sing paling pinter a'lama talamidhi, paling alim-alime santrine Syekh Fudail bin Iyad. Siji dina merasa sakit, akhiripun wangsul. Berapa lama wangsul? Siji dina keluargane santri menika ngabari dateng kiai nipun, kiai santri nipun panjenengan sak menika dalam keadaan sakaratul maut. Sakaratul maut, ya Allah, susah karena menika santri ingkang paling alim sak menika dalam keadaan sakaratul maut. Akhiripun kados pundi hadir rahimakumullah, Syekh Fudail bin Iyad langsung dateng griyane bersama kalian santri-santri lintunipun. Sampunipun dumugi wonten griyane santri ingkang sakaratul maut, langsung dijemput kalian keluargane. Akhiripun pundi larenipun menika, ya Allah, langsung Syekh Fudail bin Iyad memerintahkan para santri supados maca surat Yasin. Kenging napa? Keranten tiang biasanya yen badhe sedo diwaosaken surat Yasin, dadi sebabe sedonipun netepi iman Islam diwaosaken. Setelah diwaosaken a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil hakim, tiba-tiba bangkit tangi junggele, ya Syekh la takru hada, tulung ampun mau seniki ya Syekh. Loh, kok diwaosaken Yasin, wong alim apal Quran, lambene menika biasa mau hadis, kok bisa nalikane sakaratul maut diwaosaken surat Yasin mboten kersa. Akhiripun cekap singkat dibisikaken wonten kupingipun, la ilaha illallah. Tiba-tiba tangi bangkit, ya Syekh la takru hada, tulung ampun mau seniki ya Syekh. Loh, kok mboten purun? Terus sarian malih, tidak lama kemudian los nilar dunia. Gurune kira-kira susah napa mboten? Duwe santri alim pinter biasa menggantikan posisinya sang kiai, tiba-tiba sedonipun mboten kersa mau kalimat thayyibah, susah. Wangsul mboten kersa medal, piyambake selalu istikharah ndalu pengin ngertos nasibipun santri kesayanganipun. Dari malam ke malam pengen diwain isyarah saking Allah Ta'ala. Ternyata 1 hari 2 hari tidak diberi isyarah oleh Allah Ta'ala hingga sampai 40 hari. Di akhir 40 hari piyambakipun menika diwain isyarah dari Allah, mimpi ketemu santri pun. Alhamdulillah. Ma fa'alallahu bika, ya Allah, bagaimana nasib anda? Apa yang dilakukan oleh Allah terhadap anda? Anda maghfuronkah?
diapura dari Allah apa boten? Dijawab, ya Syekh, mutu kafiron, kulo nasibipun jelek ya Syekh. Apa sih? Kulo ingin mempertahankan iman kulo, ternyata pas kulo situ mutu kafiron, kulo mati dalam keadaan kafir niki. Alim sangat. Ya Allah, si apa sebabnya? Punopo sebabnya mati mboten bakta iman? Dijawab, asbabuhu thalatha, sebabipun menika tiga. Nopo? Setunggal, nalikane kula tasih urip, yen wonten santri ingkang langkung alim tenimbang kula, ati kula mboten lega, mboten bombong alias hasud, iri, dengki. Walaupun wonten tiang sugih ngungkuli kula, nyalon DPR kula mboten dados kae dadi ngoten nggih. Nyalon bupati ternyata kula mboten dados nika dadi kayung atine mboten lega, iri, dengki. Ternyata iri dengki itulah yang dulu tidak pernah saya perhitungkan, ternyata itu jadi penyebab mati saya dalam keadaan mboten bakta iman. Ingkang kaping kali kulo datang kepada si A menjelekkan si B, datang ke si B menjelekkan si A, bolak-balik make calonipun duka wonten pinten wonten Kabupaten Pekalongan niki dereng nggih dereng. Lah niki kulo sampean ngertosa bahwa mengadu domba namimah menika sangat berbahaya, sebab ternyata salah satu pemicu orang itu mati su'ul khotimah, tidak bawa iman, di antawisipun tiang menika seneng adu domba, adu. Paham napa mboten niki? Oh. Ingkang kaping 3, kula menika sakit ya Syekh, dari tahun ke tahun berobat mboten waras-waras, konsultasi dokter manapun ternyata tidak membawakan dampak ingkang positif. Kula sakit mawon, siji dinten kula konsultasi kalian dokter ternyata menyarankan kalau Anda pengen sehat, Anda minum 1 sloki miras, 1 sloki homer dalam 1 tahun sekali, nanti Anda akan puas dengan kesembuhan dan kesehatan Anda. Oh begitu dok? Iya. Dengan terpaksa seorang santri menikah pengen sehat, dalam 1 tahun menikah minum homer, minum miras, dalam 1 tahun 1 sloki. Tidak pernah saya perhitungkan bagaimana nasib saya, ternyata 1 sloki ini menyebabkan saya mati tidak bawa iman, sebabnya durung taubat marang Gusti. Lek wis taubat kabeh beres kabeh. Hadirin rahimakumullah. Ingkang terakhir, muga-muga kula sampeyan kabeh selamat kabeh, husnul khatimah. Terus napa mboten niki? Terus mboten? Sekedhik malih Bu nggih. Wa minhum man yuladu kafiron wa yahya kafiron wa yamutu mukminan. Wonten tiyang lahiripun dalam keadaan kafir, sebab bapane tiyang Kristen, ibune tiyang Kristen. Setelah sekolah ora kok dilebokna wonten TK Masitoh, boten. Mulai SMP nipun boten SMP NU Wahid Hasyim, boten. Terus kados pundi? Ternyata menika dilebokna wonten ing sekolah ingkang di bawah napa naunganipun yayasan Kristen. Ya Allah. Kira-kira selamat tiyang menika pan ketemu pinten perkawis angel. Ternyata setelah piyambakipun menika sekolah kali gurune disanjangi. Sinten menika? Namine Syekh Ma'ruf Al-Qarhi, disanjangi. Ma'ruf lebih wonten punapa? Kul, ucapkanlah Allahu tsalitsu tsalatsah. Allah adalah satu di antara Tuhan 3. Maklum sekolahan Kristen ya mestine sanjange Allahu tsalitsu tsalatsah. Anak yang masih kecil menika ternyata tidak mau. Kola piyambake menjawab, la aqulu bi amrik, saya tidak akan mengucapkan sesuai dengan perintah Anda, walakin aqulu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Bocah cilik hidayah niki, mayyahdillah fala mudhillalah wa mayudlil fala hadiyalah niki. Tes boten sasapunipun emosinipun sang guru ditempelenglah Ma'ruf kecil menika des hingga pingsan. Setelah pingsan boten saged napa-napa, bingung. Ya Allah, kados pundi gurunipun susah niki pingsan. Akhiripun yuk sekarang
bawa saja kepada kedua orang tuanya dan minta maaf. Nanti disampaikan apa sih alasannya sampai guru menempeleng datang muridipun. Disampaikan kenapa ini pingsan. Maaf dari kami Dewan Guru, mohon maaf kepada Bapak, ini ditempeleng oleh oknum guru. Terus alasannya apa? Sebab putra Bapak diperintah untuk mengucapkan Allahu Thalithu Thalathah, biam kesajang la aqulu biqaulik bi amrika walakin aqulu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Setelah disampaikan alasannya, kados pundi keluarga bapak ibunya menerima atau tidak? Ternyata bapak ibunya menerima dan lebih membela kepada sang guru dibandingkan dumateng anakipun, bahkan menyalahkan. Setelah siuman sadar anak menikah, langsung diomongin, apa benar nak kamu diperintah oleh sang guru untuk mengucapkan Allahu Thalithu Thalathah, tidak mau? Iya pak, tidak mau. Sekarang ucapkanlah. Boten, kula boten dak. Ahlan wa sahlan Sayyidul Walid Al-Habib Bagir. Terasa babotan iki sedap mali alhamdulillah panjenenganipun Sayyidul Walid Al-Fadil An-Nabil Al-Habib Abdullah Bagir Ahmad Al-Abbas sampun wonten tengah-tengah kita, insyaallah badhe barokah kelawan doanipun, muga-muga kula sampe kabeh dari husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Kula terasaken setelah ditempeleng menika piyambakipun kados pundi? Diusir, kalau tidak mau mengucapkan Allahu Thalithu Thalathah, kamu harus pergi meninggalkan rumah. Kesah. Tapi kesah wong oleh hidayah niku benten. Pergi kemana? Ternyata yang dicari adalah orang alim-alim. Setelah pergi lama beberapa tahun hingga remaja, mboten wasul teng griya, ibunipun tangisan. Ya Allah, nak, kamu sekarang di mana? Masih hidupkah atau sudah mati? Tangisan. Apapun agamamu nak, yang penting pulang. Mulai ibu-ibu nangis. Yang penting agama nopo mawon boten nopo-nopo, sementing wangsul. Tiba-tiba pagi harinya wonten ketok pintu. Assalamualaikum, assalamualaikum. Jawab waalaikumsalam. Man bil bab, siapa yang depan pintu? Qala ana waladuka Ma'ruf. Kula niku putra panjenengan Ma'ruf. Ma'ruf dibuka. Ya Allah, si kepan pun remaja niku rumin alit sama wangsul dalam keadaan sudah remaja. Terus ditangletik, madinuka ya Ma'ruf, agamamu iku apa? Dijawab, dini dinul Islam, agama kula menika agama Islam. Langsung tiang kali menika sanjang natba'uka ya Ma'ruf, kula nderek kon melukon meliu siramu. Apa masuk agama Islam bagaimana? Akhirnya diucapkan syahadatain, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Muga-muga kula sampean kabeh nggih sami mawon sinosa dalam keadaan sak menika akeh maksiate, namung muga-muga diapura dosane hingga sedo kula panjenengan saya netepi iman Islam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Kanjeng Nabi menika mboten ridho, mboten kepengin wonten setunggiling umat ingkang mboten mlebet surganipun Allah. Pengin kabeh husnul khatimah. Di antawisipun mekaten niki riwayat hadis saking sahabat Umar Ibnu Khattab radhiyallahu an. Kanjeng Nabi niku yen berpapasan dengan seorang orang kafir pasti punya harapan mudah-mudahan netepi iman Islam. Mekaten mawon muga-muga kula sampeyan kabeh iman Islam, muga-muga pikantuk donganipun panjenenganipun Habib Bagir. Insyaallah kula piyambak nyuwun didoaken lan keluarga kawula muga-muga husnul khatimah dadi diapura dosane kabeh dening Allah taala. Mekaten ingkang saya kula aturaken muga-muga wonten manfaat. Hadza wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.